Estu lho Mbak Lisa, piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku ya ora pati ndunggo mono. Oh, karo Gondomono. Gondomono luweng. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Ora trima wong kene to, Pak, sing seneng, Pak. Dalange kan ya seneng to, Pak. Apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu. Yo. Mang pirsani mirip kaya jambe sinigar. Ora enek sing bosok, ora enak. Piye plek to? Plek-plek. Padha cantike dedege ya padha. Le apa ki jenenge cantas ya padha. Dedek tiadek ya padha. Dedege ya padha, pakulitane padha, mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar, lek Birgita ki solan salin terus. Oh, gonta-ganti to? Piye resep kok iso entuk birang-birang ganti ki ora, tapi tambah. Oh, lho. Tuturana Mbak Lisa, iso kaya ngono lho. Jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi. Tambah ki ora apa-apa, emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa, bulan akeh sing akeh sisan ora apa-apa. Kan masih penjajakan, kok kira-kira ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Plek-plek. Nah iya. Ora pas jupuk nganu to nyengket. Nyengket aku to kates ngono. Nyengket kates to. Ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun. Nggih. Estu lho Mbak Lisa, piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku ya ora pati ndunggo mono. Oh, karo Gondomono. Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau gak lewat gerbang itu. Wah ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kayak ngutang. Angger duwite entek lali modele. Mbak, berarti jenengan karo Mbak, tapi tekane pas udan mau. Pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Ya nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, sik kok ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksude ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Iki mangko irung teko. Lek teko kene mesti pas udane dheke diudani iki mesti ngono. Maksudnya iki dianu lho, kena udan, banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani to? Oh, iya. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti, ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah? Masyaallah. Sing udani selamat. Kula sing selamat. Kula diudani tapi selamat. Maksudnya tekone rene wilujeng selamat. Saget ke panggih sederek-sederek, seneng, regeng, gumarengeng. Lah sinden omongane teng plekutuk wong kene kok suweneng ya ngono ae. Lah yo kaya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora. Ora trima wong kene to, Pak, sing seneng, Pak. Dalange kan ya seneng to, Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak Pancen. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa, Mbak? Setetek. Setitik. Mosok ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masyaallah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih, Mbak, mangke dalu. Supen, heeh. Profesional ngomongane job.
Kok isu-isu toh Pak, aku ya gitu. Jam apa tisu? Jam apa tisu? Subuh. Ya, Ya, kok enjang-enjang toh Pak gitu. Ya terus dia ngomong, kok belum bobok toh Mbak? Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncal kayak ngono, aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah? Iya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diikrarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik Yahene kok belum bobok? Ya salah toh, Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA-no lho ora. heeh, wis mlebu jenengan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh kok. Iya padha. ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso, akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyo. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak, ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Heeh. Kok sinden madang karena kok mau sore. Wah, aku bukan urusanku. Urusanku dengan bintang tamu 2 ini, kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Bukan sih. Lah Pilih kasih. Ngono. Pilih kasih. Tak dungake dompetmu ilang neh kok Pak. Wah, enggak kepro ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajakne bisa. Dadi sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Tentang bintang tamu. Kompak ngono maksudnya, kompak. Iya kompak. Seneng ngene iki. Iki mau aku ya mau komen Pak, mumpung iki mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi ya ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bumi. utawa sedekah Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Ya wiyaga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang Masane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok dangu sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo iki dhewe-dhewe ya. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk lebokne. Aduh kok bintang tamu kok kaya ngono ya kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ucap syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen izen. Apa? Apa tuh Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter. Aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono kuwi. Terus? Terus periksa. Asam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengapik to? Dek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuk itu. Lah. Boleh memasukkan. Lah kuwi tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, bebas. Dadi, semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, ha? Ya aja neng. Pakai dulu. Arep memasukkan. Iki tak aja pakai plastik sedekah Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh kok iso plastik, biasanya tisu plastik ora. Ya itu mau tak nggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Ya tak jelaske. Iki cara desa negara tawa cara, megara tawa tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning.
pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Siap. Ngersakake podang punika. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak no, iki melu nggih. Iki tulisane genah bawa podang kuning. Iki to, Pak? Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. aku jujur wong ayo maksamu. Iya. Coba, ayo. Sing junior sik. Ayo, Ibir. Ayo. Nadya Pripun, Pak? Pak Jam. Oh, Ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Remuk. Padak. Seni kok, seni jaluk dikekke. Tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Opermek napa tambahi? Tambahi Tambahi sih, no. ben marem. Sing koke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo, takon, bar takon-takon bar isu njal undaan. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nangsem make. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng sinten ngaten. Oh, alah kuwi tak kira lek jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Mriki. Mriki. Oh, nek ngatur yo, ngatur toyan, Oh. toyan. Ngatur. ngatur. Royan. Ayo. Yo. Nonen. Malah ngajari. Jenenge dalange pantes yo ngono, salah. Oh lah iya. Biyen biasane aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ae ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya enggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, Pak. sudah mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Golek isi podang jenar. Lah niku sampun, Mbah. Mbah, Sios boten. yes mboten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Wah. Serung rampung le pipis. Nggih, pun iki sampun. Pak. Oh, mriki Mbah Trima, Mbah, mriki. Niki, Mbah. Minggat. Niki, Mbah, tasih kalih larik niki. Heeh, digembol. Sabune, Mbah, jalane, Mbah. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbak Trima. Nggih. Walah, bawa apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia. Tepuk tangan untuk Mbah Trima luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mungkin dipun baca Pak Dalang nih. Yo sampean no. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, Ayo. iya, oke. Mriki, Mbah. Oh, kungkung. Kung.
Nana Ibu. Ibu bunga kok tan ngurung sriune. Ki neraske bawa. Ibu bunga ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Walid terus Pak. Nyanding dadi Bisa. iso. Mbah jenengan mesti grogi disanding sinden-sinden iki to. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Nggih baleni mboten napa-napa disetip. Nyanding Alon-alon, Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi putra tombo. Mula kali pancur sregep wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah jenengan niku. Cah kene omahe kono. Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok ngono lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. Ora kencang kae iki. Lah apa? Tak peres. Peres masane nek sapa diperes ora gitu. Ning elok jenengan sehat panjang Aku yo umur. gumun dong karo jenengan niku. Napa, Mbah? Lah Bu Kesi nek kladene semua ijo isine jajan tok ngerti aku bermangan no. Sinten? Lah Bu Kesi to. Lah mergo jenengan mriko lek nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Aku yo gumun Niku do golek piring dhewe teng pawon. Yo dasar nuleh kaya mbok gawane kresek ngono lho. Kaya ora iki lho. Apa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki untuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono lho. Gini Mbak Elisa. Golek. Mau kan tak jak mandak. Oke. Ciri khasnya ngono. Ciri khas iki nggih. Bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya. Boten. Seduluran. Seduluran pinten-pinten kemawon niku tondo Tresno. Mendekat. Mbuh 2000 mbuh. Ana gedhe ya ana. Ana cilik. Cilik. Ana sing dawa, cilik. ana cendak. Ngono lho. Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. Oh iya. Ampun mandhap riyen. Sareng-sareng. Nggih dikancani dua bidadari. Iya, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning, nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? Oh anu masak pundi? Masak gule niki lho, Mbak. Oh. Ngono. Dandake. Dapur sekar. Heh? Dapur sekar. Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning, ayo nggih. Nah, mulane kula dijenengke Trimo iki mbiyen niku bapake kula sok rak trimo. Nun? Ngono mbiyen bapake kula sok rak trimo. Sok ra trimo. Ra trimo. Sebabnya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. Esuk awan iki tetep rak trimo. Nggih, nggih, Mbah. Kula kan iki judule kan esuk awan to. Hah? Podang kuning kan esuk Esuk awan. awan. Esuk mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. Esuk awan ning omah ora. Thank you.
Aduh.